wis video lah. Iki kapur ke piye kok biasane siji. Piye to King? Masak geden lur kedeloken pitike bro ki siji lur. 15. Pitike 15 lur. Jago brewok kabeh iki. Ora enek sing Kengke kopi kuneh kok kengke. Iya. Iya. Gak langgek ping 5 maksudnya. Ini palakne rene barang vloge wi. Ya, Ki sing tukang momong kayak penggane mau ngopi, momong. ngomong ya lho. Nek. Oke. Fotone yo mbal aja ya. Sing ucile. Butuh kata-kata apa lagi? Kata-kata hari ini pur. Kata-katanya ya nganu suamiku selamat berjuang menuju puncak, semoga besok pulang dengan selamat semua. Amin. Oke. Ya lur, ki acarane sesuk ki mapak wong Kolawu lur ki lho. Amparan Surabi. Nek gak salah pira personilnya 18. 17, 18 sadah sabi. 18 personil. Oke. Ya apa mbok pangan wi? Kerupuk, guys. Kerupuk campur rawuh kan.